Dendi. Dendi. Tapi kena jari lah kosong ini. Dendi. Mianti. Mianti. Ya ini kan sing nemu Dek Mianti iku jare men. Montore bablas nang kali. Ih, sasar iki. Loh. Oh, montore. Yo kali. Liwat kali, Jo. Montore ngelok GPS. Ngetokno Google Map sasar. Eh, iki lho supire goblok iki lho. Turu. Evakuasi, Bro. Oh, iki lur montore kecelep iki. Sasar-sasar gak karuan. Direksi ya niki saat ini. Mulai teko kono lur. Ayo. Mas. Ngewangi iki lho. Kon. Kecelep iki ngene. Kelongsoran tambahan. Loh.